Klambi balon lah, sing ngono modelane kan. Makanya dhewe tuku klambi versi Cina ra neng cocok. Lah kene umur 55 lek klambine modele kaya cah umur 11 tahun 10 tahun kok macake. Nah, Medi kan model klambine cah SD ya. Heeh. Dewasa bareng modelnya klambi balon, klambingan ngono kuwi. Umur 50 nggih klambi balon, klambine kaya cah umur 10 tahun kok. Nyawa? Popo ya? Popo demen dikirane aku gojek karo dhek kok. Tibake aku gak direken. Dhek plonga-plongo nang mburiku. Lho nek pangga nyomplo. Walah lele mesakne. Seneng buntute kopat kapit tok. Lek pepe ndrosor nyapo. Lek pepe karo aku plorak-plorok malah karo aku. Kacilik musuhan karo aku. Hah? Lek wong kene lho tas cangane lho. Lek wong Cina tase digawakne. Lek wong Indo luweh-luweh. Mau teng gedhe entar diternak kon ngoten blok. Lek iso dibalui botol pisan kok. Iki sapene tambah kakelus rek. Gak anune di Dikei sarunge plastik ya. Heeh. Nenggo sinten? Walah, ngene iki mangkal balon. Golek dhuwit. Nenggo sing butuh bawuk. Wah, cah iki nggawa perlengkapan apa kuwi lho. Nggih foto lho ben apa pantulan cahaya ben iso cerah. Jan ngungkul-ngungkuli syutingan TV. Halo Mano. Iya ranggene sandal Kang anake iki. Anake lek gendong ki angger cengkiping. Ya sing nyundul. Nundul. Ya mesane anake. Lah ngene lolor bapake model ra ngawaki lek ngono ki. Cah loro iki pangga kemlutuk dhewe bingung. Panas-panas sikile apa ya ra. Gelek macake ngisor iki diduki galer-galer malah kaya memedi malahane. Karepe ngono ben ketok matane blalak-blalak ngono. Sore sore yang mulia Nutrijel. Mbuh raro. Raro. Kat mau liwat kayak takon. Santap ndasmu pisan. Ungklak-ungkluk kaya cah ndos. Aku mikir sendiri itu Wes ngonae lah ku akhiri dulu. Selamat siang. Selamat siang dadah guys.